Yo. Hop. Ha eh. Ha oh. Yo. Hop. What? Hey. Hey. Hati-hati loh, Gen. Hey. Ya, ya. Jatisari Budaya. Prayitno dening ati-ati leno pangendamu semplak dadamu sapa to iki ana pawujudan karo sapa to iki oh Rian yo What? Yo, Sapa to ki? Sapa to ki? Ana pawujudan ngene, sapa iki? Ati. What? Yo. Kok kudu geblak kae tadi. Ya. Sapa iki kek? Sapa iki? Tunjukkan pesonamu aja. Yo. What? Jalan-jalan lo, Gen. Yo. Ya, ya. Yo, what? Yo. Jatisari Budaya. Sapa ki kek? Dika. Sulur asli. Yo. What? Oh. Yo. Yo. Hey. Ya. Dika. Jatisari Budaya. Prayitno dening ati-ati leno pangendamu semplak dadamu kowe what hati-hati yo what yo ya bene saduun ra apa-apa jotosen ra apa-apa Jatisari iki Pak Kayesno yo hop yo what yo hop oi yo yo
Sadeli. Sulur asli iki. Ya, heeh. Iki keluargane Mbak Lurah dhewe. Yo, awas. Hop. Hoi. Ya. Ngono, J. A. E. Oh, ya, was. Hop. Ya. Iya, bantingan bene. Bene. Yo. Satu buah tembang campur sari dari Jati Sari Nada. Mbak Fitri. Campur sari Jati Sari Nada. Pimpinanipun Bapak Kayetno. Jati Sari Budaya. Nangis sajroning atiku
Hadirin sekalian nih hadirin pada kesempatan malam hari ini. Demikian tadi satu buah tembang dari Jati Sari Nada. Campur sarinya Jati Sari Nada. Yuk, mari kita saksikan bersama-sama. Inilah dia joki-joki dari Sri Kandinya Jati Sari Budoyo ataupun tunas Sri Kandi Putri dari Jati Sari Budoyo. Yuk, mari kita saksikan bersama-sama Sri Kandi dari Jati Sari Budoyo. Yuk.
Jatisari budaya. SMA. Ya, jos.
Jos